menangi jaman edan sinam ya Tru ya Larance ya, Tru? Ya. Wah, jan. Wis saka ngarep kok kenceng terus. Lah witikno piye wong pancen kahanane ngono. Iya ya. Ngene iki ora iso sak kepenake ngono ora iso. Mulane kuwi. Wah, jenenge lakon Brandayuda ki ngene iki. Muni pisan ora pas. Bratayuda. Oh. Bratayuda. Heeh. Wah, jan.
ngene iki nek ora nyawane serep ngono wis. Mula rata-rata do wegah nggarap. Iya pancen. Nek lakone ngono to genah, wong le nggarap iki pancen ya. Wah, tenan kok. Nek ora kebaik pengati-ati, nek ora apal tenan karo lakone, nek ora ngerti sanggite ngono wis ora pethuk. Ya mung waton rame, waton bres. Ngono ya. Heeh. Nek ben ditutukake sinome mau. Engko Mbak dilajeng keriyen. Mbak Jayanti yuk. Iki sinom cakepane Kalatidha. Kalatidha ya. Kalatidha iki sing ngripta Raden Ngabaya Ranggawarsita pujangga kraton Surakarta Adiningrat. Oh, ngono ya ya. Iki lak jane tembang kuna to, Tru? Ning sak yahene iki gathuke karo kahanan jek mencok Kang Gareng. Lho ki lho hebate. Hebate pujangga biyen. Ki gawe tembang sepisan ngono wiwit nalika gawe nganti sak yahene. Iki diunekke iki karo kahanan iki sing cocok terus. Oh kuwi ya iya. Ora kaya tembang rewel kae ya, Truk. Agak metu sedhela wae ilang. Metu sedhela wae ilang. Tali kotang kae. Rono-rono ora. Senengane lho, rak yo ngrembug gendhing kok iya. Mulane kuwi Kang Gareng, mula ya kudu iso nata penake piye. Lah iya, lho nek umume yahene iki rak rimbukan to, Truk. Apa kudu? Hah? Apa kudu? Lho umume, lah iki ora umum kok. Nek njaluk rimbukan tenitik ngono kae ya aja njaluki Bratayuda. Oh ngono ya. Heeh, wisane nggone dhewe-dhewe. Nek ngene iki disambi saenake. Iki awake dhewe ngene iki wis jane meksa. Nah, nek ora ngono njur kapan? Apa kenceng terus apa suwe dalange ya ora jeplok. Lah ya kudu nganggo leren. Iya ya, mulane kuwi. Ya Mbak, tutuke sik Mbak. Ngene Kang Gareng. Ya awake dhewe nderekke ngon karo para kadang-kadangku ing Karang Talun. Pendak setahun sepisan dienengake sedekah bumi. Ngono ya? Ya. Didenengake pagelaran wayang kulit wis kuna makunane pancen ngono. Ya. Mula aja nganti pedhot, ayo. Diurip-urip. Ora diuri-uri, nek diuri-uri iki mung seneng tok, nek ngurip-urip dasare seneng ya digelar tenan, diragati tenan. Iki ngurip-urip. Oh ya, mulane kuwi. Aja kaya sing dhuwur-dhuwur kae terus. Nek ngomong wis banter-banter, marilah.
kita lestarikan budaya kita wayang kulit yang adiluhung. Ning ora tau nanggap. Omong tok keh tunggale. Lah iya. Mulane kuwi ya alhamdulillah iki para kadang-kadang ing Karang Talun wis nyawijake tekad Kang Gareng utamane para kadang-kadang tani. Heeh. Anggone sengkut gumergut ya nggarap petanene, nggarap tegal sawahe ora lali karo budayane. Iya. Sing penting jare dudu perkara le wayangan ning persatuan dan kesatuane Kang Gareng. Manunggaling cipta rasa budi lan karsa. Ngono. Ya. Iya. Yo. Yo Mbak, dintekke sih Mbak. Omongane batik ki mengko. Yo. Larian mburi dhewe, Mbak. Yuk. Matur nuwun Mbak Jayanti. Waranggana ya komplit. Heeh. Gamelan komplit. Ora jeneng umuk. Iki gamelan tek kutu anyar. Nyoba ya, nyoba. Iki malah dinyang wong. Dinyang wong. Lah ya aku anggere tetukon ketok apik parane wong dituku. Ah nggih pun monggo. Ya alhamdulillah Kang Gareng. Nah iya. Ya. Ki netepi dawuh. Para kadang-kadang panitia utamane panjenengane Bapak Yepi PLT. Ya. Lurah ing Karang Talun. Pak Sekdes sing wis apa kuwi ngasta dadi PLT kepala desa. Ya, Bapak Haji Sumardi. Ya. Sak para kadang-kadang perangkat desa manunggalake cipta rasa budi lan karsa sedekah bumi. Ora to, Truk. Kok diarani sedekah bumi iki piye to? Nek cara mbiyen bubar panen kok. Bubar panen, heeh. Arep nandur mbiyen yo nganggo tata cara. Arep nandur ya nganggo tata cara. Terus arep ani-ani arep methik. Nah, kae mulai ning upacara methik. Kuwi ya upacarane wong tani. Oh, ngono. Mula diarani sedekah bumi ngaturke penuwun karo Gusti sing gawe urip. Mula ning kene iki ora ana sambung rapete karo agama lho, Reng. Iki budaya. Pisan kae tak baleni iki budaya. Nah, budaya karo agama kuwi mlakune bareng ning aja mbok srempetke aja mbok wor kok ndak marahi ora rukun duwe wilayah dhewe-dhewe kapan aku berbudaya kapan aku ngibadah kuwi jame dhewe-dhewe. Oh ngono iya. Mulane nek budaya iki aja ngrembug agama kok ndak ora petuk. Iki sedekah bumi ngaturke penuwun karo Gusti bab perkara nikmating bumi. Sik, Truk, iki mesar tak
tersih meneh. Kok ditembungke sedekah bumi ki alasane apa? Jane wis cetha rek. Mula disedekahi utawa sedakoi ya ta. Heeh. Cek. Kowe idak-idak bumi ra. Ya idak-idak bumi. Gong apa tau nguyuhi bumi. Ya tau. Reng tau ngisingi bumi ora kowe. Ayo tau ya tak takon. Lah iya. Mangan apa kowe? Sego. Maune. Maune pari. Nandur pari iki tancepe bumi apa tancepe ngendas? Ya tancepe bumi. So nek mati kowe nyanti. Dikubur rak yo ning bumi. Heeh, saiki pitakone, kowe wis apa urung ngaturke penuwun nikmate bumi peparinge Gusti mbok idek-idek iki. Ayo. Wis apa urung kowe? Ngaturke penuwun karo Gusti Allah nikmate bumi lho. Dongane gampang, ora angel. Ora nganggo basa Indonesia, ora nganggo basa Arab, ora nganggo basa Inggris, basa Jawa ya mudeng. Allah itu Maha tahu, Maha benar, Maha mengerti. Ya Allah, ngaturaken penuwun ingkang tanpa upami ya Allah. Dene paduka peparing wujudipun bumi saged murakabi sedaya para umat. Ayo salahe ning ndi? Wis salahno nek ngene iki. Ndonga ngene iki apa salah to iki? Lho ngene kala mangsane iki ya diarani kleru. Lho, mula penjalukku agama aja dicampur karo budaya, engko ndak ora petuk. Padhe saiki ziarah ning makom ku ya kena. Gumantung ning niate iki arep ngopo. Niatmu iki lho arep ngopo ziarah ning makom. Ndongake sing wis umare ning kono. Muga-muga rikala sugenge yen duwe kaluputan disuwunake pangapura karo Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Wih, Kang Gareng. Oh, ngono ya. Ya. Jarene nek ning sajen kae nyajeni demit. Wis tau weruh demit. Tau weruh demit urung. Ya urung, nek urung aja omong. Wong kok ngiru tau weruh kok ngomong demit iki lho. Aja mbok omongke Kang Gareng. Sajen iki apa to sajen iki penyajian mbuktekke. Mula kowe ning pari jagung, tela, pohong, buah-buahan ki biyen tukule ning bumi, sambung rapete ya karo donga mau. Ya Allah ngaturaken penuwun ingkang tanpa upami paduka peparing wujudipun bumi saged murakapi sedaya para umat. Tanduran ku biyen ditandur ning bumi. Murakapi sedaya para umat. Engko nek wetengmu luwe mangan gedang kula wareg. Ayo muni apa kowe plentas, plentus. Mula kabeh ku ditersihke sik. Lho, balike mrono. Asale saka kono ya bali mrono. Dongane ya mrono. Ngono munggah kono. Karo Gusti Allah. Oh iya mudeng aku saiki mudeng. Nah, mula Kang saka kuwi Kang Gareng. Ayo. Saiki Karang Talun direksa bareng-bareng. Muga-muga ben saya mundhak ben saya ngrembaka. Hasil tetanene ya saya ngrembaka, kerukunane ya saya mundhak rukun, bangun desa ya bisa kelakon kasembatan mergo atine ya kuwi nyawijekake tekad. Mula ana tembung manunggaling kawula Gusti antarane sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji. Oh ngono ya. Pemimpinnya saka kabupaten, saka kecamatan nyawijake tekad bareng karo rakyate neng Karang Talun kene paman bangun desa sing temandang gawe rakyate pejabate ngarahake wis insyaallah dadine mesti apik. Iya. Dadi mbak saiki do rame-rame lho. Dina-dina kok demo ae. Ora leren-leren iki gek do ngopo ngono lho. Sing dipikir ki apa? Apa nek gayuh demokrasi jare demokrasi apa kudu ngono? Apa kudu grudak-gruduk? Apa kudu bengok-bengok ning dalan? Ora Kang Jane, ora kok kudu ngono kuwi. Wis to, kasih do demo-demo do mulih turu ning omah karo ndonga nyuwun apa sing dadi gayuhane. Muga-muga DKI iki ayem tentrem, ora eneng alangan suji apa, pemimpine ya hebat. Rakyate ya bersatu. Ndonga ning omah rak ya kena to. Kabeh iki gumantung ning niat. Timbang teng brengok ning dalan ya ngopo? Entekke dhuwit kesel. Ya ora rampung-rampung. Nyusah-nyusahke petugase. Oh ngono kuwi lho Kang Gareng.
Heeh. Iya, iya. Wis rasa melu-melu sing dhuwur terus. Wis ben kono sing rame ben rame. Kowe Karang Talun ayem tentrem. Iya. Mulai nek tembung ledok iki ning banyu to, Truk. Piye? Ledok iki ning banyu. Kok ledok iki ning banyu? Ah banyu anggere joke mengisor. Ngono. Ha iya to. Ditenono. Nek kok dhuwur ki banyune bening, tengah bening, ngisor ya bening. Moko kok dhuwur ki ya butek ki. Kok dhuwure butek teko tengah diubek-ubek teko ngisor dadi peceren. Sing entuk limbah peceren sapa ya aku karo kowe ya wong cilik-cilik paijo paimen iki. Ya ora. Wong dites sing gedhe-gedhe badok sing nang dhuwur. Dina-dina korupsi. Ayo sapa pejabat sing ora keneng? Moko biyen kan arep mangkate janjine ndaki. Alah, wis. Arep cekel butuhe ya do lali. Syukur bareng keneng KPK rasakno. Ayo ning ya wis ben. Nek ora ngono donya ki ora gayeng. Ayo. Wis ben kono diurusi sing wong pinter-pinter, awake dhewe urip ning desa watone rukun Kang Gareng, ngibadahe tekun. Wis persatuane hebat. Iku mau tanene ya lumintu becik. Apa-apa dirembuk bareng-bareng. Ya arep ning apa ki pilihan kepala desa, monggo. Kula namun derek ndedonga ingkang darbi gegayuhan. Ya mugi-mugi kemawon. Sinten kemawon kula dongaaken sedayanipun. Mimpin wonten ing Karang Talun. Kanthi tulus ikhlasing penggalih. Ya to, Rek? Heeh. Ya. Sinten mawon mengko sing kok dadi lurah ya nek syukuran wayangan. Cangkemmu. Ayo. Lah ya apik wae to Rek jenenge wong jale kon urip-urip budaya. Ha iya, mulane kuwi. Iya, kula matur nuwun kaliyan Pak Haji Sumardi, Pak Lurah. Anggenipun sampun paring kapitadosan kaliyan kula. Jan iki takon salin dalang lho, Reng. Gentenan sing cah nom-nom kuwi engko karek nutuke lho. Aku mbiyen janjane ra nutuke Gusti Benawa piye rawuh. Kae mbiyen sing miwiti lakon Bratayuda piyayene ya kae. Gustine kae. Heeh. Biyen Kresna Duta. Ah, arep piyayi Talun rawuh nang nggonku kon nutuke. Bareng nutuke, nggih kula nutukne kalih Gustine. Pangeran Harya Benawa kala mben Kresna Duta pun kula terusne Bisma gugur Seta ngraman. Pun jeng ben nek Abimanyu ranjap, monggo sinten dalang sing nom. Sing prigel-prigel ngungkuli kula wis tuwa. Oh nggih. Areng ngono ya nyanggonku meneh Kyai Talun. Pokoke Abimanyu ranjap kedah sampeyan Pak berkahe niki. Aku meneh. Iya ya, heeh. Wis Abimanyu ranjap ndemben. Wis bengi iki ya arek suruhan Gatotkaca gugur. Jane karepku ya takon golek dalang liya nggo. Dalange sinten mawon kula mengke tak dugi tak ningali nek kula prei. Nek perlu kula tak ngurutke lakone nggih burun tak kei naskah ben ditindakake bocah-bocah. Nah terus citane ya aku meneh bengi iki. Kok gek kon nutuke sak rampunge modar. Lah iya, ning ya ora apa-apa nek pancen kersane ngono. Ya sing penting ki niate Kang Gareng. Ning aku bola-bali matur aku kuwi wis tuwa tenan. Umurku wis arep sudah 9, so Agustus ki sudah 9. Ya alhamdulillah aku isih ngene iki matur nuwun. Ya berkahe sedulur-sedulurku Talun. Wong aku ya kecipratan banyu Talun. Ngono ya iya. Leluhurku ya saka Talun. Mbah Gunawi. Terus Mbah Gunawan iki mbahku. Mbah Gunawan ki adine Mbah Gunawi. Dadi aku karo Mas Tekno wis dulur suwargi Mas Tekno karo Pak Dikondo Matal. Ayo, Pak Dikondo Matal karo ibuke ya wis waris. Lah mulane kuwi. Dadi nek aku iki nek mbok ya saka Klaten, nek Pak saka Baturetna. Oh ngono iya. Nek bapakku ki saka Baturetna, tunggale Mbah Warsina, Mbah Warsina sepuh. Kae karo bapakku ki nak dulur. Oh iya ya. Nah, nek dipikir dalang jan mulek kok terus. Tenan.
Marake yo mbundet. Dek mbundet. Biyen lah tenan. Ngepek punakane ngono ya biasa biyen. Nah mulane ku yo Gareng kuwi biyen ya duwe lelakon. Apa? Bojone dipegat ngepek maratuwane. Matamu. Wah jejeg mengko. Aku lah ngumpulke balung pisah. Ora yo ngumpulke balung kerah ngasu kuwi nek. Balung pisah apa? Padune wong celutak. Wong sak omahe kok ora rukun. Lah iya. Terus? Ya, iki coba aku tak ngaturke repen. Ya, ya sithik wae, Truk. Ya dienggo nyalini rasa. Ben ora bentoyong nyang ati. Iki jane rong bengi dadekke sewengi. Ngono iya. Suluan karo Durna gugur. Iya. Aku nek ning kene aku ora gagas dhuwit. Tenan, lillahi taala. Takono karo panitiane. Pamantep sangoni pira. Nek liyane ning talun kene mbok ngantek modar nek aku gelem. Tenan. Sebabe apa? Mergane aku ki ya bola-bali aku paribasane aku ya wong talun. Dadi apapun yang terjadi aku ki ya melu apa bertanggung jawab. Ngono. Iya. Nan, matur nuwun. Yo saiki ngaturke lelagon. Iki mau aku diparingi kiriman apa tembang. Saking ingkang winanting pakurmatan saking Raka Mas Yanto saking Cawas maringi tembang sinom. Tembang sinom menika wonten sandiasma Ki Dalang Mantep Sudarsana nggih. Menika badhe kula sekaraken. Kula nyuwun kaliyan kadang kula wiraswara monggo Mas. Gandeng menika wonten kalih cakepak utawi kalih pupuh. Kula nyuwun setunggal kakung, setunggal putri. Ingkang setunggal kula nyuwun Mas Sakri rumiyin. Cobi Mas tembangke. Srendra napa pelok monggo. Monggo pelok mawon Mas. Pelok mawon. Pelok 6. Iki seratanipun Sandiasma. Sandiasma ki apa, Tru? Sandiasma kuwi ngarani jenenge wong ning ana jroning tembang. Oh, ngono. Ya. Jajal kaya ngapa? Monggo. Mas Sakri rumiyin kula aturi nyekaraken. Nah, mangke bibar Mas Sakri kula nyuwun Mbak pujiane triplek ingkang angka kalih. Apa Mbak triplek sik ya kena. Monggo. Putri sik terus kakung, apa kakung sik terus putri boleh. Monggo. Apa bareng? Nek bareng ya ngomong karo sing lanang. Engko bareng ya ngono. Ki narya tepa tuladha. Dah. Dasar bentos tumrap ngelemi. Lan mantap Sudarsana nenggih tep yo tetap angurip urip su
Dar. Darapun angrembaka Sa utawa sa sayakti pakliran ringgit no utawa na namung tansah lumampah maning matur nuwun iki mau apa ki ngripta jenengku kanthi sandiasma isine mung apa kuwi negesake aku iki mung dalang mujudake nindakake darmaning urip manut karo kodrate. Oh ngono ya. Lah sing nomor loro iki lakone. Nah, ning ya apa kuwi isine lakon ning jenenge jenengku. Monggo. Aku nyuwun Mas Sakri. Ya Mas. Ki Kiprae sang Gadot Kaca Da, ayo. dasar watake prajurit langkung pepadaning janma manjing mongko sena pati Tep, yo. tepo palupi yakti suka brasta hambek mungsuh Dar. darbi setya utama sanadyan tumekeng pati No. nadyan gugur asmane aroma lembar Jebul kae Matur nuwun Mas Yanto saking Cawas kepareng-pareng rerepen Sekar Sinom ingkang isinipun inggih menika bab nami kula lan nami kula sarta nyambet isine lampahan. Matur nuwun sanget. Sing gawe iki ya pilalih seniman. Ngono tru? Iya. Nek ora seniman angel Kang Gareng. Gawe tembang sing nganggo sandiasma. Nek mung sak suku kata pane A B C D saka pinggir ngono gampang. Ning nek wis eneng tembunge apa kuwi dadi upamane ki. Nah ngene rak goleke tembung sing gathuke apa to? Da. Ya ta? Ki angel. Oh ngono iya, biyen aku sekolah karo guruku Kinarto Sabdo pirang-pirang tahun. Aku mung kepengin iso gawe tembang, iso gawe lagu. Ini ya keturutan, ya alhamdulillah. Teku ngawula ning Semarang nderek 3 tahun. Ya karo Mas Gendon sing ngrebab. Tak rewangi aku pamane beladekan mayang kok ngendi Semarang iki mongko rekaman nusul aku. Iya. Kepengin golek kawruh rek. Mula aku ki ngomong bola-bali karo adi-adiku anak-anakku dalang nom-nomal
sregepa nonton wayang, sregepa ya kuwi ngangsu kawruh karo para sepuh. Nek arep kepengin ndak. Aku iso kaya ngene iki ya mergo tuku guru rana-rana takon karo para pinisepuh. Swargi Pakde Puja Sumarto. Ya tak sowani. Mbah Sendhen tak sowani. Wis. Pakde Nyata Carita Kartosura. Wis, pengging. Sapa wae? Beteke apa aku kepengin tambah kawruh. Iya ya. Heeh. Coba saiki aku tak ngaturke karyaku Kang Gare. Tuku nderek karo Pak Narto Sabda, biyen aku ya iso gawe apa ki tembang saisa-isaku. Tembange apa dandang gula. Dandang gula, heeh, dandang gula isine 4 pilar. Sing didengang-dengungke karo pemerintah 4 pilar iki lho. Oh iya. Biyen sing merintah ki Suwargi Pak Taufik Mas. Garwane Bu Mega nalika aku eneng DPR pusat, aku didhawuhi Mas mantep aku gek gawekno lagu 4 pilar ya. Ora iso to, nggih insyaallah saged Pak. 4 pilar niku napa? Siji Undang-Undang Dasar 45 Pancasila karo Bhinneka Tunggal Ika NKRI harga mati. Wis gawenen Mas. Oh nggih Pak. Tak gawe tenan. Wis. Bareng diadi tak latih. Diadi tenan tak tulis tak aturke nyang Jakarta Pak Taufik Mas gerah ngantek sedo, Pak. Ya wis. Ora sida entuk biaya. Biaya ndasmu. Biaya rane meneh, Gong. 4 pilar. Tak aturne. Ya. Coba iki pupung. Iki Gustine rawuh. Tik pelatur nyekar dandang gula 4 pilar, Tik. Nyuwun tulung. Minggah mriki.